daharan modern ingkang sarwa enggal lan sarwa instan, tasih wonten satunggal raos ingkang tuwuh sekedhik-sekedhik saking pawon prasaja ing satunggaling dusun. Boten namung raos manis wonten ing ilat, nanging manis ingkang lami mandhap wonten ing paninggalan. Punika jeneng lobe-lobe tela pendem, daharan tradisional ingkang lair saking kasabaran, pakaryan tangan lan katresnan keluarga. Kagawe saking bahan-bahan ingkang prasaja, glepung ingkang ngiket sedaya dados tunggal, santen klapa ingkang dipun parut piyambak, gendhis, godhong pandan, tela pendem ingkang kapundhut saking salebeting lemah. Niki jenenge jenang lobe-lobe tela pendem. Sik didamel saking tela pendem, gandum, santen, gula pasir, kaliyan pandan. Pun dangu niku taun 2006 nganti tekan sakniki. Jenang lobe-lobe tela pendem niki istimewane niku nek dahar anget nggih eca, nek pun adem nggih tetep eca, tur wonten ambete godhong gedhang. Saklele bungkus niki kan nggih godhong gedhang.